Cangkrik. Skala main. Bingung aku ini. Tuh, iki yo ngene. Duit gak nyekel. Kari piro iki, Mas? Sewu. Kabar pesawat pisan. Wis. Dodol apa maneh aku? Karangan oma ya diditili dulure ebesku. Ono kari jeding. Tapi yo gak masuk nek didol yo. Apa aku bunuh diri ae? Bunuh diri? Nggih bola dondong. Goblok. Wis aku tak telepon arek-arek cuk. Iya. Telepon turam ae. Halo. Selebar Vespa. Nandi kon? Rinio nang pos. Sumpah kau rek. Parlanan di parlan. Apa? Manuke Joko Jemut. Abo. Kok iso arek iku? Tak telepon wis. Oke, Rinio ya. Kok iso tuh parlan? Manuk Joko Jemut. Ih. Gak ngerti. Teleponnya. Halo Lan. Nandi kon? Ini nang pos. Apa gak iso? Kon lho kok iso? Manuk dintup lenyeng. Turumu iku nang sawah ta. Mangkane. Wis Rinio, nang pos tak anteni, mbek turam ya. Oke. Siap. Iya, Jambon. Butuh duit pol aku, Jambon. Yo, Jambon yo. Kilono piro? Kon lho lapo sih? Sik, ana kancaku Jambon. Apa sih, Cuk? Kon lapo? Sumpah kau, sumpah terus. Mari kalah main. Kalah main opo? Biasa skateboard. Cuk, kontol wae main ngono-ngono lapo kayo justru tuwek untuk main. Ngono lho. Nek gak main iku pancet ae kon ket ben gak berubah balas yo. Parlanan di parlan. Ambol mau telepon wae opo? Ngomong jare OTW bisa. OTW. Salah. Kok iso arekku ya mau. Apa sih? Cangkrek kan dirasani rek. Kok lu lapo sih telepon. Oh, gak jelas sih. Sumpah aku. Lon, Apa? mari kalah main aku. Kok lu lapo sih? Ngene-ngene iki wis lapo. Ayo. Duh. Ini iki sok hasil. Hasil endi? Lah iya kari 1000 iki. Tek tak gadekno kabeh. Iku jenenge boncos, tolol. Blok. Ya apa mau dek kontrole? Lancar kok Mbak, aman. Sama ini mau ya apa pasiennya? Semua dek aneh-aneh penyakit wong saiki. Aneh-aneh ya apa sih Mbak? Ono sing ndase geringging kan. Ono sing anune kemeng. Anune apa iku? Anune wong-wong sing gawe perang-perangan ambek bojone. Waduh, anak-anak ae. Lah terus ya apa terusan ngene iki? Aruf. Sumpah kau ngene iki. Enak lapo ngene iki yo. Apa iki? Ih, cuk. Cuk, pancet ae arek dulu. Ngono. Yo iki tombo iki. Loro teko tombol lu. Masuk ya. Jos iki.
gelem gak ya di Aku Parfum, di parfum kan. Parfum ini Iya parfum. bener sih. Kaone kan Ayo. wis. Pokoknya ganteng, pokoknya ganteng aku bisa. Iya. Iya. Mas, kalau jaluk tolong dah. Ya tolong apa, Mbak? Karena aku mau lepok Mas. Nanti, Mbak. Iki lo ide Mas, nang Jalan Merdeka. Ini lo Mas, wes ayo Wah, ta. kita. Yo. Wis saya, Mbak. Ayo wis. Santai ae, Bos. Wes ya Mas. Iya. Kan dicetak iki. Iya. Ayo nek Dawa, ya. Hmm. Kok sing Dawa sing pokoke sing kari sing beda dhewe iku sing ngetekno. Sing loro. Setuju. Siap. Ayo. Ayo. Dawa sing dawa dadi. Nah, Kan aku Dawa karo. Iya. Arek kan loro. arek loro. Pas. Kon enggak. Wis, sing sabar. Wis lungguh. Alah wes kesuwen wes milih situ Mbak. ae iki lho wes. Ayo sayang, sini sayang. Aku gonceng ngarep ya. Oh iya kene wis cepetan. Anu mburi ae. Hah? Oh iya wis. Ya Masuk boleh iki. kakak kulire. Astagfirullah, keliru iki mau. Ya apa sih Mas? Iya, sik tak putar balik. Kok mate arek. Dah, balik dhewean aku ngene iki. Alah apa yo? Nggak TikTok ae. Cok penak rek rujakan iki. Tapi mbek sopo? Ya, arek gak ono yang pencite sopo yang sing dicolong iki? Gak sopo yo? Tuh, sumpah. Hancur arek-arek gua television. Hei, Aku. Cok kon Loh. Ono goncengan. Kan di pedaku. Iya. Aku mang iki lho. Judi mang lho. Kelaran aku. Kon cok gendeng. Lu Lah terus di pedaku. tak dol. Susuke. Ya. Tularan aku. Si anyar cok. Tenang didol. tok, Dir. Lah kok marun boncos, lotong iki. Lotong Lumayan. manus. Sok gawe ngopi. Tuhan. timbangane kano. Iya. Ono lho, Mbok. Iya, sepura. Gampang lah, nek joli wis, gampang. Lah iya. Engko nek menang, nek Yo, menang tapi. nang ae. Peta anyar rek didol. Oh, sing urung. Lah iya. Kon niku lha apa sih, Cuk? Ndelok apa sih kon niku? Iki cok enak rujakan cok. Iya, Rek. Sini, sini. Iya. Wah, enak iki jane. Kok jono yo pedaku yo. Yo, tenang ae ta. Iki lho. Jangan sih. Jangan sih lu. Ayo lho. Sik. Saiki rujakan pencite sopo sing digawe? Iya ya. Nyolong tonggo. Ono, ono iku. Oh iya, ono. Ayo. Wah, tapi wonge wedi cok. Justru iku, Cuk. Medit tak medirok ae. Los. Ayo. Lah ya. Yo nang ndi kon? Rahasia. Ayo lho. Ini lho. Ayo wis. Ayo wis. Budal. Tinggal lah. Yo dhek ini gampang. ya? Apa? Kan Apa wis? Iki ya. Iya iki. Masuk iki. Tepak rek ono bocah rek. Cetrek kene. Ayo. Wih, tatan. Ayo, tak teko iki. Yo wis sungkin. Wis, awas. Ayo, Cuk. Ai. Angel tenan nih. Ayo. Apa arek iku? Apa? Pak De. Iki Pak De, latihan berat ayo Pak De. Tuh. Ya. Ho, Ya. Anjen arek gendeng. Arek nom-nom iku gendeng. Cepetan, cepetan. Kesal. Itu piro, Mang? Oleh situ, Cuk. Kalau situ. Iya. Was pundakku loro. Ateli Pak De mau yo. Iya. Terus, ya. Bagi tugas iki. Jangan gini. Kamu mulai juga lading. Yo.
Kon joko bumbu. Aku joko wadai. Yo. Oke, wis, ayo kejar. Ayo. Tuh. Tak kok emang. Ada. Sawangan itu kok, sendepnya enggak? Kasih aja. Wais, mana-mana. Tak non rek manuk lantang ngene. Ada endi yo? Ada aku nih. Oh iya iki. Nasi. Ya, ini nice. Duh. Leme itu kari cuk. Arep tak umbe mah, cukup sih. Wih, tisih sopo rek wis tepak Masuk nggone palan, tapi nanti rek. Cok, tak tinggal ae apa sale dhewe mau tinggal aku. Ayo dhisik dhewe. Cipane. Nanti ada yang mau. Pas. Kecil kak. Tapi rasanya aneh. Anjir ada yang mau. Cok ini kak. Lapo kon iki? Kenapa kan? Lapo kon? Apa gara-gara iki? Mangkane ora cok kemaruk. Halo cok, ayo cok kon dokter cok. Lho, kan kene apa? Lho, sambil tekan ndi? Mau gak tuh. Lagi lho, sing keteko. Ya mau gak aru cok, ayo cok. Suwen kon niku. Wah, iki. Ya iki. Wis ayo. Wis dikono. Wis ayo. Oh, aduh. Cangkrik apa tuh rek sapi iki? Iki temen omahe Ya ta? iki temen omae, aku mau mari kita lagi omae. Ya. Ojo gitu yo. Mbak, tolong Mbak. Mbak, woi. Anak apa, Mas? Mas. Anak apa? Iku mbak. Iki lho, Mbak. Apa? Loro, mbok gak kena apa? Obesitas. Apa koncone? Obesitas. Mbok. Sapi ku iki obesitas. Kena apa mau nih, Mas? Lah aku gak ero, Mbak. Makane aku arep kena dokter sih lah. Nggih, Ya, ini nggih. kan aku keterangan dari Nggih, dokter yo. nggih. Lah iki yo, ingonanku mbok kena apa? Ya wis apa nasi Mas? Masuk sih, Mas. Kene Mas, pentek kene Mas. Dulu. Alon-alon to Mas, wong loro tambah dibanting. Sik tak njokok nalat sik. Apa ya? Kok gak karu-karuan ngene sih Mas posisine? Pentok to sik Mas, ro tak mrene Mas. Wis tak nurut to. Waras-waras. Iya. Sakjane iki mau kena apa lah iya ono pasien kok aneh-aneh wingi mari kena ngene saiki ono maneh iki gedene ya Wan. Sik tak periksa sik iki. Sik dukure Mas tensine Mas. 666. Iki lapo iki jane? Arek iki mau. Sik tak periksane sik. Temen tak gak saja. Lah kok dengkul ini. Ono abane, Mas. Gak apa-apa ta arek iki mau, Mas. Aduh, dokter agak tolongan. Ceritane iki mau ya apa, Mas? Kronologine, Mas. Kok dadi ngene, Mas? Loh, tambah meneng ae. Aku mah keracunan taek. Aduh.